ceklek. Masih view-ne rene sing delok lebokne YouTube ta. Masih view-ne rene kosong lebokne YouTube. Iki bukti sejarah, Kang. Sumben lek beli ilang kene iki mbene beli ya sih. Wis durung di sekolahan. Jadi kibene beli ya iki lho aku sing bangun ngono. Lino guys, laut pe. Ayo. Oke. Bisa payu. Tapi bapak nyambi. Berarti pedes ya. Modus pencurian.